Kakang Dipati Dustarastra, aja kaget. Aku adimu Kunti Talibrata ndalah Bratasena sing sowan ana kedhaton Astina kene. Ya jagat Dewa Bathara Pangastura jagat. Yai Kunti sing teka ing kedhaton Astina kene, Yai. Kakang Dipati bener. Ya awit pangestune Kakang Dipati. Aku lan anak-anakku para Pandhawa kalih saka bebaya geni ing bale segala-gala. Syukur bagi sewu yen kaya mangkono lelakone. Bareng Yai Kunti Talibrata prapteng kedhaton Ngastina nganti anakmu si Bratasena. Pun Kakang melu bungah ning aku ya rumangsa susah undi. Bungahe mapan ana ngendi susahe jalarane apa? Bungahku jebul tinemune kabar kang sumebar pawarta kang wis parata ngandharke yen Nyai Kunti sak putra-putramu para Pandhawa mati kobong ing bali segala-gala kuwi mau jebul tinemune ora bener. Aku melu bungah si Adi isih urip. Banjur susahku Yai. Pun Kakang wis mangerteni lamun to kraton Ngastina kuwi sing darbe hak wewenang ora ana liya mung kejaba putra-putramu para Pandhawa. Ning kabar kang tak tampa Pandhawa mati jroning bale segala-gala. Mula aja kaget. Wis ketrucut ucapku kamukten Ngastina tak ulungke marang anakku si Kuropati. Lolong indriya mangung kanduhan rimang lirena tanpa kahanin Kakang Dipati Dustarastra sowanku ana kedhaton Ngastina kene aku ora ngemis kamukten. Babar pisan aku lan anak-anakku ora bakal nyuwun kamukten Ngastina. Ana tetembungan lakon wis kinudrat ing Gusti. Yen pancen kaya mangkono aku lega lila lair terus ing batin. Anakku Sena terima-terimake lelakonmu yo nggih. Yai Kunti. Wadananira layo umel kucam prahnyo maratani. Semune kowe gelo, kowe cuwa, kowe getun yedi. Upama kaya mangkono wis lumrah. Pun Kakang Dustarastra sing luput, aku sing kleru, aku sing dosa. Sena, anakku Ngger Bratasena. Siwa Dustarastra kepiye? Kowe mesti gelo.
lamun to Kamukten Ngastina bacut tak ulungke kakangmu Kurupati. Siwa Destarastra. Babar pisan tekaku ana kedaton Ngastina kene ora ngemis Kamukten. Bratasena lan kadang-kadangku aku ora wong sing keserakat. Aku ora sulap marang kebiaring kadonyan, ora sulap karo kebiaring kelungguhan. Yen wis bacot kok ulungke marang Kakang Kurupati, monggo. Nanging sing luput iki pun wong, Ger. Kanggo nebus kaluputanku. Sena. Kanggo nebus dosane pun wong. Para Pandhawa bakal tak paringi liru Kamukten. Kamukten mau bumi kang isih wujud alas gung liwang liwung kang aran alas mertani ya wana marta. Babatana kanggo Kamuktenmu sakadangmu kanggo Kamuktening ibumu ya nggih. Piye Bratasena? Aku bakal nyuwun dawuh saka Siwa Destarastra. Dawuh perkara apa? Nggonmu paring bumi kang aran Wonomarta ya alas mertani mau ikhlas lahir batin apa mau abang-abang lambi. Lho, piye to, Nggir? Mestine ikhlas lahir to sing batin jer nyatane pun woh kuwi sing luput aku sing kleru. Kabeh mau iki mung kanggo nebus keluputanku, nebus dosaku ya Bratasena. Ditampani ya Nggir Kabagus supaya pun woh ora rumangsa nggimbol dosa. Wah, wis ora usah pangsulan sing akeh-akeh ditampa Kamukten kang isih wujud alas iki. Nanging ngene. Babat alas gung liwang liwung alas gedhe kuwi mbutuhke probaya sing akeh, mbutuhke probaya sing gedhe. Wakmu Destarastra ngerti upama kowe tak biyantu wujuding prajurit mestina sabiyantu nggonmu babat alas mesti kowe ora gelem. Iki Mas Inten Barleyan Jamrut saka punwa Tampanana ya Nggir kanggo probaya nggonmu babat alas iki bocah bagus. Putri. Ora nyono ora nglegiho Pandhawa ora ana ajine mapan ora ngene. Pandhawa mung diaji Mas Picis Inten Barleyan Jamrut. Ibu, aku kesel dadi wong alahan. Ayo lunga saka kene Ibu.
Sena. Iki piye iki? Masinten Barlian Jamrut kok sebar ana kene. Lah kok kowe lunga? Sena. Oh, Sena. Anakku nggih. Apuranen pun wong. Bratasena sing tak jaluk sirepen Bramantyamu dikaya ngapa lan kepiye wae kowe kudu ngestokke dawuhe wakmu Destarastra Yunggir. Wah, Ibu Kunthi lugune Pandhawa wis kesel dadi wong alat. Seprono seprene mung diarah patine diapusi dening Kurawa. Ibu Kunthi sing tak duweni. Iki dina aku kudu piye, Ibu? Manut karo wakmu Destarastra enggal cumangkah ing Wonomartaya alas mertani babatana kanggo kamuktene kadang-kadangmu Yunggir. Wah, wegah ora urunga iki para Kurawa maeka golek cara golek srana patine anak-anakmu Pandhawa. Nadyan to sing dawuh Siwa Destarastra ora sudi aku budal ing alas mertani. Sing aja kaya ngono iki. Lolong nindriya mangungkung kanduhan remang lelena tanpa kandhen jare sing kok ugemi sing kok gugu pun Ibu pagene ora manut dawuhe pun Ibu. Sing perintah dudu Ibu Kunthi, sing dawuh Siwa Destarastra ora sudi budal. Yen kaya mangkono dina iki ibumu sing perintah karo kowe Yunggir cah bagus. Ibumu sing paring dawuh. Dawuh piye? Anakku lanang Bratasena budal nyang alas mertani babatana alas kae kanggo kamuktenmu lan kadang-kadangmu. Megah. Yen kaya mangkono kowe badal dawuhe pun Ibu. Mangkata Yunggir aja gawe wirange pun Ibu. Wegah ya wegah. Oh. Les lunga kasanipun gegono bangsu mirat
Gusti kang maha welas maha asih. Titah paduka pun Kunti Talibrata nyuwun pangapura. Selawase Kunti urip dadi wong tuwa lagi pisan iki digetak anakku lanang. Sinuwun Pandhu. Kenging menapa panjenengan rumiyini seda sinuwun. Kula Kunti boten saged kula wentah keng putra Bratasena. Kenging menapa ingkang suwan wonten ngarsaning Gusti boten kula kemawon. Kula nyuwun pangapunten. Sinuwun Pandhu kula pengin sumusul panjenengan sinuwun. Nangis ora usah nyebut wong sing wis ora ana. Aku ngerti aku ora duwe bapak. Aku ngerti sing kula wentah aku Ibu Kunti. Senengane yen nesu yen nangis nyebut-nyebut wong sing ora ana. Sing kebangetan ki yo kowe. Dituturi wong tuwa nyepelekke. Dikandani malah nglungani. Kowe arep lunga nyang ngendi? Jare kon babat alas. Samar pamuring suksma sinuksma winah ya ing asebi sinimpen telenging kalbu Kanjeng Ibu Kunti Talibrata keng putra Permadi ingkang sagah ngawat-awati lampahipun Kang Mas Bratasena. Permadi wonten dawuh ora usah nyemlangke lakune kakangmu. Kaemono bocahe kaku. Wis diben diayahi dhewe. Nanging menawi Permadi ae mboten sabiyantu. Mangke ingkang nggirungi Gambyong sinten? Menawi kula mboten nderek cawe-cawe lampan menika. Mesaken sanget Kang Mas Bratasena. Yen pancen kaya mangkono ya sing ati-ati yo nggih. Awat-awatono lakune Kakang munggone babat alas mertani. Pangestunipun Ibu Kunti ingkang kula suwun. Banyu mili pangestunipun Ibu. Soroting pandam sumulun. Hamadangi jero pasar. Nani wadono
Putra Pandhawa tata gadil saya Indriaksa sara marupa bawana bana margana ladalah pirang-pirang taun nggonku makarya mung jaga tapel wates alas mertani ning semune hawane kok beda karo bengi iki. Yo bot-bote mundi jawuh saka Kanjeng Sinun Prabu Yudhistira. Naga Taksaka kudu ngreksa tapel wates mapan kraton Indraprastha ini. Kok mambu gandane menungso. Sapa sing teko kene kae? Remeng-remu sarate Hyang Pratanggawati Himawan setana wengi angganing haldaka manampak humiring ladalah jebul tinemune bener ana menungsa sing maning anjik alas iki. Dedeg pideksa gedhe dhuwur godhek wong simbar dodo. Ladalah. Iki wong kesasar apa piye tekan kene? Le. Kowe kuwi sapa, Cung? Seneng ngono. Wah. Tambuh lawan aku Bratasena kang dadi aranku Bratasena dasar para nyata lek nom mripatmu jerengen gobokmu aku Naga Taksaka sapa Naga Taksaka sapa sing takon wah ketoke bocahe meneng nek omong pisan kok nglarake ati rembuke kok atos. Aku Naga Taksaka sing jaga tapel wates alas mertani Yawana Marta. Yen pancen kuwi sing jaga tapel wates kene tiwas kebeneran. Sumurupa aku bakal tumeka ning alas mertani. Bakal tak babati kanggo kamulyanku sak kadang-kadangku. Piye kowe iki nek ngomong mbok sing bener. Iki alase sapa warna babati? Gone mbahmu ngono apa ya? Lah ngerti sing jaga meger-meger ning kene kok. Lah iki lho. Kowe ngawur-ngawu gawar ora melek mripatmu. Tata gelar lahir iki alas ning sejatining keraton ning para jim kang aran Kraton Indraprastha. Ngerti ra? Kagyat risang ngabirang ori nangkul kinempit gempit dosang retnaning bawana wah dadi iki kratone para jim yen ngono hitungane kuwe ya wujude jim. Aku dadi jim ya iso, setan iso, demit iso, panjak ya iso. Kowe sing jaga tapel wates kene. Aku sing jaga. Mula sapa wae ora kena mlebu jroning alas iki. Lamun to cuman tokoku mau wani mlebu alas mertani.
Cetha menungso iki jelek nyawang soroting srengenge. Yen kuwi ngeman nyawamu Bratasena ayo bali. Ora watak Bratasena mundur secangkak yen durung kasembadan sediaku. Ora gelem bali gigit sumpah apit pedhot kulumu lakon wae. Kukune dawa. Ora dikethoki seneni Bu Guru. Wes. Edian ora endo sampluk tanganmu. Ora endo sampluk pupumu iki mau. Ayo. Kentol kok gedene semono ya. Oh. Ayo, morake maju. Didodo nyododo. Oh. Kurang ajar. Guluwe dipinjak. Bratasena bang satelek kowe. Ayo, ngateko aja kaken sambat. Perange wong tuwa ki ya alon-alon. Beda karo perange putut wae. Ayo ngateko. Wat! Roh, kok kapake aku wat? Wah! Wah! Aduh. Wat!
sengguh aku kalah mungsuh diapurmu. Sinungguh eneng menungso sing jenenge Bratasena. Lada. Gedhe tanggung jawabku ngreksa tapel wates. Menungso kae ora kena mlebu papan kene. Kena sembur ubas lonyoh dadamu kowe Bratasena. Mara Sang Harjuna Asmanira Kamanungsan Asmanira Kamanungsan wah Permati ora kuat panas dadaku morake goleke usada Permati Kang Mas Bratasena kula aturi nyeranti sawetawis Kang Mas. Pukulun Bathara Indra ingkang putra Permadi ngaturaken sembah sungkem mangabekti mugi kunjuk sandhap papada paduka pukulun Bathara Indra.
padatan ngawruhi kang tekan Wong wilahing sekaring bawana langgeng kula Permadi. Ya, wis ulun tampa jeneng kita ngaturke bekti mring ulun. Paran gatine sedya morage matur marang ulun. Duh, ulun. Prasajan kiwala kula nyun senjata pitulungan. Nalika Kang Mas Bratasena badhe ngambah ing alas mertani. Jebul tinemunipun Lena kaprayeknenipun satemah kenging semburu pas dening naga taksaka. Ulun amung paduka ulun Bathara Indra ingkang sembada ngusadani kadang kula Bratasena. Bratasena. Rahayu, waluya temah jati, jati temah nirmala nggih. Ana kidung rumeksa ing wengi wah Kakek Indra, aku ngaturke kowe panuwun Dewadene wis ngusadani marang aku. Kang Putra Permadi ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pami dhuwur. Wong wilahing sekaring bawana langgeng ulun Permadi apa dene Bratasena iya. Ulun sejatine wis ngawuni-ngani apa kang dadi lekas kita. Jeneng kita Bratasena ngambah ing alas mertani bakal babat. Alas kene bakal kinarya papan kamukten kita sakadang. Wah, syukur bagi sewu Kakek Indra wis pirsa apa sing dadi sedyaku. Ngene ya, Nger. Sumurupa tata gelar lahir iki mono wujud alas. Ning sejatine tata gelar batin iki mono kratoning para jin kang aran Kraton Ngendraprasta. Mula sinebut Ngendraprasta awit duk rumuhun ingkang riyasa kraton Kajiman kuwi ulun pribadi. Yen pancen sing yasa kraton Kajiman pukulun Bathara Indra babar pisan kaya antuk pepadhang rasaning atiku. Pandhawa kasembadan antuk kamukten kono papan kene kabeh molantaran pukulun Bathara Indra. Kakek Indra morake tuturna aku kudu kepiye. Kon lagune lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ngene Nger Bratasena apa dene Permadi
Ngokmuni nggih wonten dawuh. Panyadong dawuh. Gegayuhan kita kuwi luhur. Niat kang becik kudu linambaran ati kang resik. Mula sadurunge hamiwiti babat alas iki, jeneng kita Bratasena apa dene Permadi kudu luwar saka dedosan, kudu sesuci diri. Luwar saking dedosan kadosa pundi suwi kula aturi paring dawuh pulun. Wong urip ana alam donya kuwi duweni dosa rong perangan. Siji, dosa karo sing gawe urip, loro dosa karo alam. Yen dosa karo sing gawe urip, Gusti kuwi Maha Pangapura. Nadyan to pitung gunung tumpuk undung dosa kita yen temen tulus saka jero ati nyuwun pangapura tertamtu Gusti bakal paring pangapura. Awit Gusti kuwi Maha Pangapura. Ning sing abot menungsa kuwi duweni dosa kelawan alam. Dosa karo alam kuwi werdine piye? Ngrumangsana lamun to jeneng kita lair cenger mapan ana jagat padang kuwi ora ijen. Ning kinanti anasir patang perkara bumi geni banyu angin. Lamun to jeneng kita isih duweni dosa kelawan bumi geni banyu angin, ing kono sing bakal ngrendet-ngrendeti laku kita ibarate suket godhong nyerimpeti laku krikil watu nyandungi lakumu. Mula nyuwuna pangapura kelawan bumi geni banyu angin, nyuwuna pangapura kelawan Gusti kang murbeng jagat, ing kono bakal gampangke kang dadi sedya kita. Wonten dawuh Kang Mas. Sing ngrendet-ngrendeti laku iki kowe melu barang. Sing duweni dosa akeh iki kowe. Upama kowe ora melu, ora urung, ora kaya ngene iki lelakonku. Ning nyatanipun upami mboten wonten kula ingkang sabiyantu ngrawuhaken pukulun Bathara Indra nggih mboten saged. Wah, ampun wawe-wawe. Jer nyatanipun kados mekaten. Kula suwun Kang Mas Bratasena ampun lepataken dhateng Kang Rayi. Muhung ngestuaken dawuhipun pukulun Bathara Indra kawiwitan dinten sak mangke monggo sesarengan. Nyuwun pangapura lawan Gusti kang murbeng jagat, nyuwun pangapura lawan bumi geni banyu angin dimen rancak lampahipun Kang Mas Bratasena. Kula ngandriya mangu kong kanduan lerano tanpa angin yang tanpa mangku setia dia utama. Lelakon iki ngane-anehi tur nyolowadi. Bratasena kena sembara pas. Sing ngusadani lha kok pukulun Bathara Indra iki ana lelakon apa? Monggo sejatine sing paring dawuh nggonku ngreksa papan kene ya pukulun Bathara Indra. Wah, lha iki lakon sing nyolowadi. Lakon sing aneh, lakon sing angel kuwi. Wah. Lah kok nganti judheg leh ku mikir iki piye? Oh.
Kelakon dadi atur ana ngarsaning Sinuhun Prabu Jim Yudhistira. Aduh Bathara Kumbang dedep didem prabawaning ratri Sasadara wus manjer kawuryan Jiwa manisa magep Sri Narteng Yalu sambunging kandha ingkang mapan wonten telenging Wanamarta nenggih alas mertani nenggih menika kang wujud kraton Kajiman kang aran kraton Ngindraprastha sinten ingkang lenggah wonten madyaning dampar Denta Prabon Kajiman Ngindraprastha nenggih menika jejuluk Sang Prabu Jim Yudhistira. Nalika samono Sang Nata kadhep kang rayi nenggih Raden Jim Dandun Wacana umbang ali-ali dalah kang rayi sakembaran. Mangkono wijiling pangandika Sang Buminata Ngindraprastha. Yayi Dandun Wacana. Marmane jeneng sira sakadang ulun piji mangarsa kalenggan samangku sumurupa Tri Madya Candra kang kepungkur pun kakang koyantuk sasmitaning Bathara lamun ta kraton Ngindraprastha kene ketaman banjir bandang yen manut panemune Siadi pralampita apa sing tak tampa Yayi Dandun Wacana. Wah, barep kakangku. Aku mung ngugemi para winasis jari para pinter. Banjir bandang kuwi pralambang kang ora becik. Yen manut saka aturku prayogane para kadang dina samengko hayu bebarengan nyuwun mring Gusti kang murbeng jagat. Amrih kraton Ngindraprastha kene kalis ing Rubeda.
manguswa nyumbrangang kadhi karunani kaswase Ulun Bathara Indra mboten nyana mboten legewa paduka ulun kepareng rawuh mapaning kraton Indraprastha sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk ulun wong pilahing sekaring bawana langgeng nggir anak Prabu Yudhistira ya wis tak tampa tiba padha-padha pangestu ulun sumrambau marang jeneng kita sakadang ayo gugup guragapan aja kaget ulun matedhak kalenggan samengku mung bakal ngilingke marang jeneng kita sakadang. Kraton Indraprastha kene kang yasa duk rumuhun kuwi ulun Bathara Indra, mula sinebut Kraton Indraprastha. Nalika samono kraton Kajiman iki tak titipke marang jeneng kita sakadang. Ngono linggih ulun. Kula sakadang ngrumangsani kula nglenggana bilih kamukten kula menika namung nglenggahi klasa gumelar Purbawasesa kraton Kajiman menika muhung dhumateng paduka ulun Bathara Indra ya syukur yen jeneng kita kelingan lan kelingono ngertenono ora selawase kraton Kajiman kene bakal langgeng ning besok titiwancine kraton Kajiman bakal timbul kamanungsan. Kraton menika ing benjangipun badhe timbul kamanungsan ulun. Iya. Kowe kaget. Kowe gelo. Kowe cuwa upama kraton Kajiman iki ora langgeng. Kepareng matur dawuh ulun. Babar pisan jroning manah. Mboten anggadhahi rasa cuwa gelo. Ikhlas lair terus ing batin lamun titiwancinipun kraton Kajiman menika badhe timbul kamanungsan. Nanging apa nggir? Nanging kepiye? Lamun to kraton menika timbul kamanungsan kula sakadang kadosa pundi lan benjang menapa titiwancinipun ngene eling den eling kraton Kajiman bakal timbul kamanungsan lamun to besok ana satriya 5 cacahe kang tanpa beda kelawan jeneng kita sakadang. Satriya 5 mau kang aran Pandhawa. Yen Pandhawa wis ngancik alas mertani Yawana Marta. Titiwancine kraton Kajiman bakal timbul kamanungsan. Naga taksaka iye Soroting pantam sumula hamadang ijro pasarean
Nani wadana remuk kelingan ngangrangan Moga taksaka tanpa tinimbalan sowan ana wigati apa marage matura lepat nyuwun agung ing samudra pangaksami nuwun nalika kula jejagi wonten tapel wates kraton Ngendraprasa wonten manungsa ingkang badhe ngambah ing Wanamarta manungsa menika aran Bratasena lah dalah kula sembur pas lonyoh dadanipun ing elokipun ingkang usadani menika Pukulun Bathara Indra sambung rapetipun Pukulun Bathara Indra kaliyan Bratasena menika menapa niku Taksaka wonten dawuh Raden Dandun Wacana ana manungsa sing bakal ngambah papan kene jenenge Bratasena nggih sing usadani Pukulun Bathara Indra leres Raden manungsane 5 apa mung 1 apa pira sak ngertos kula niku wau sing teka 2 siji lemu kopiane reng ngoten niku. Kalih sijine kaya bocah cilik bagus ngoten. Mung 2 kalih ora 5. Mboten. Wah, ya wis. Barep yen ngono sing teka dudu Pandhawa. Awit dawuhe Pukulun Bathara Indra Pandhawa 5 cacahe. Nun mangke Kang Mas Dandun Wacana kumbang ali-ali piye nadyan to menika namung cacah kalih boten gangsal nanging boten sadengah titah boten sadengah menungsa ingkang gadhahi gegayuhan mlebet jroning alas menika nyubriyani pramila Purbawasesa kunjuk dumateng Prabu Yudhistira yen kaya mangkono Naga Taksaka wonten dawuh nuwun apa dene Yayi Dandun Wacana barep ana dawuhmu piye wiwit dina iki nadyanta sing bakal mlebu ing alas mertani dudu para Pandhawa mung satra 2 cacahe kraton Kajiman dibetengi sing kandel dijagangi sing jero perintahna Wadyabala Kajiman supaya ngreksa kraton Ngendraprasta enjing bidal gumura saking jroning raja kung ingkang Balakuswa abrabusananira
Pametan barang. Ayo, Wadya Bala Jemendra Prasta budal so. Wah!
Arta katon wingit kahanane sarwa rungsit. Babu Kunti pangestune Babu Kunti sing tak suwun ayo mono lagune anakmu lanang Bratasena. Amit-amit kaki danyang Nyai Danyang sing reksa alas kene. Babar pisan ora niat ngrusak alas iki. Ning papan kene bakal tak bangun kanggo kamulyane kadang-kadangku.
Pairing rata tanantara prapting sukuning harga eram tumingaling pakuan asrine dendeng saenggo praja umyung kang pradangga busekan kang janma dam darat dim dam darat wonten timbalan ingkang adhawa Raden Dandun Wacana ngestuaken dawuh ndika murage sawangen kae menungsa sing rusak papan kene bedholi kekayon dheweke ora ngerti yen sejatine kratoning para jin ngawur ngawu kawar nggih nggih menika ingkang dipun aturaken kadang kula naga taksaka menungsa gedhe dhuwur niku jenenge Bratasena ora jeleh urip pateni mawon gusik aja kesusu mundak kesluru kersanipun Raden Dandun Wacana kadosa pundi? Cegat lakune ngono ini. Kagyat risang kabirang uri nanggul kinempit kempit dusang retnaning bawana ora nyono ora nglegiwa ora pati permono nggonku nyawang jebul tenimune kono wujudan cat katon cat ora apa iki bangsane demit bangsane jim sing mapan ngono iki morake ngaku aja ganggu gawe lawan Bratasena lah dalah Raden menika Bratasena pun kaping papan mriki Raden Bratasena sumurupa lek nomripatmu iki tetungguling senopati kraton Ngendraprasta Jim Dandun Wacana Jim Dam Darat aku wah yen pancen kuwi tetungguling senopati kang mapan ana kraton Kajiman kene malah tiwas kebeneran sumurupa lamun to tekaku ana kene ora bakal gawe rusak papan kene niatku mung bakal gawe papan kabuktene kadang-kadangku tata gelar lair wujud alas ning sejatine kraton para jin ngrusak alas padha karo ngrusak kratonku aku isih ngeman lawan nyawamu Bratasena becik kowe bali ayo kowe bali wae Bratasena ora watak Bratasena mundur sejangkah yen durung kasembatan sing dadi setyaku Dam Darat wonten dawuh rangketen menungso iki ngesaken dawuh Raden
Sepeleke mung dikampleng. Ora nyono ora nglegewa. Antep tanganmu le. Wah. Wah. Ah. Menteleng mripate kaya bandeng parat. Lho, Edian. Wah. Atos aku. Hati aku. Colok ya. Ayo. Ngaku kalah ora. Ora. Aduh. Colok ora kaya iki. Aduh. Kenek manukku iki. Ojo kaget sambat. Ayo ngateko. Sing penting sambate diakehi. Bengokane sing akeh. Ngene iki ning radio wis ketok apik sambutane. Ayo. Wah! Wah!
tungkakmu kowe. Ayo, dam darat maju. Rasah nyumbari wong. Wah! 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 Ah! Ojo kangen sambat ngatet di dodo nyododo. Oh, ati aku. Oh. What? Wah! Wah! Oh. Wah. What? Ah! Wah! Kok apa aku? Wah! Wah! Weh! Ah! Ora kena sinangga enteng kuwi Bratasena. Anggep apa? Kunangan dam darat gigit sumpah apet pedhot kulumu.
bumi gunjing langit lap katon lir kencang ngalis Rusang mawe gandrung sabarang kadulu manggo dhisik Bratasena wah tetunggule Senopati Dandun Wacana Hanawaran manut ature abdi naga taksaka jare kowe katriwandan sing ngusadani Pungulun Bathara dasar para nyata sambung rapetuh lawan Pungulun Bathara Indra apa ayo ngaku ora sambung rapetuh apa Pungulun Bathara Indra padha karo wong tuaku dhewe panjenengane sing ngayomi lakuku ngaku sapa sejatine Bratasena panenggak Pandhawa ya aku iki Bratasena Kagyatri sang kabeh angure nangkul kinempit-empit dosang retnaning bawana jebul tinemune kowe panenggak Pandhawa dasar para nyata yen kaya mangkono tekane Pandhawa mapan ana kene dadi kliliping para kadang jim ayo Bratasena dina iki ora tak wene pangapura kelakon mati sa tangane Dandun Wacana ilang nyawamu
ora kenunggu sembranan menungso sing jenenge Bratasena. Ora nyono ora nglegewa jebul tinemune kowe panenggak Pandhawa. Yen nganti Pandhawa ngambah papan kene, ora wung gawe gelane Koko Prabu Yudhistira. Ayo Bratasena, maju rene kena Jala Sutra mudhar ora iso obah. Bramara remang uswa nyung brengeng kadhe karunaning kasuwase wah aku ora iso obah sesek dadaku. Kakek Indra, yen pancen kowe ngayomi karo Pandhawa, Kakek Indra tulungono aku, Kakek Indra. Sinuksmaya winayu ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyap layaping aluyuk Bratasena
pancen duweni gegayuhan kang luhur kuwi akeh rubedane. Gegayuhan luhur, gegayuhan becik kuwi mau akeh godha pacobane. Wah, Kakek Indra. Tak tampa kanthi legowo. Yen pancen kanthi lakon iki Bratasena mati ya tak ikhlasno. Kanggo kamuktene kadang-kadangku aku lila legowo mati. Nanging ana syarate. Syarate apa? Upama nganti aku mati, sing tak jaluk kraton Kajiman kanggo dulur-dulurku Pandhawa. Lenging griya mangu mangungkung kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulasa mengko tiawutama wilah ing sekaring bawuna langgeng Bratasena yen pancen kinudrat ing jagat winurba ing dewa kraton Kajiman iki sing nampa para Pandhawa ya aja sumelang dina samengko Jalasutra kang gubet jeneng kita kuwi bakal uwal sawuse Jalasutra uwal para Pandhawa 5 kudu nut ing laku ulun mrepeki para jin Nalendra Ngendraprasta Sang Prabu Yudhistira. Wah, ya aku manut luwarana aku. Ngaturaken gunging panuwun dawuh ulun. Nggih. Permadi Bratasena wonten dawuh. Nyadha dawuh. Kadang-kadangmu Pandhawa 5 kumpulke kabeh. Ayo tuturi laku ulun mrepeki Sang Prabu Jim Yudhistira nggih.
sungkem kula mugi kunjuk sandhap pepadha-padha ulun. Hong wilahing sekaring bawana langgeng nggir. Kaki Prabu Yudhistira. Jumbuh lawan dawuh ulun sekawit. Kraton Kajiman Indraprastha kini bakal timbul kamanungsan lamun ta para Pandhawa wis ngambah bumi mertangi. Eling den eling. Sedhela maneh Pandhawa prateng papan kini pasrahke Kraton Kajiman. Suwargamu nunuta marang kaswarganing para Pandhawa. Kartika Panjaresa Sumilak wadana engis kengis edining kusuma memayu hayuning nagri mangkota kisanak apa panjenengan kuwi para Pandhawa kasinggihan duh Sinun Prabu Yudhistira kula pun Puntadewa menika adhi kula Bratasena Permadi dalah pinten tanseh kula muhung mundi dawuhipun Pukulun Bathara Indra kinen sowan marak ngabiyantara wonten ngarsanipun Sang Prabu Yudhistira sembah sungkem kula sakadang mugi kunjuk dhumateng paduka Sang Prabu Yudhistira sakadang. Puntadewa, ya. Jumbuh lawan dawuhe Pukulun Bathara Indra. Lamun ta kraton Indraprastha kuwi kang yasa Pukulun Bathara Indra mula sinebut Indraprastha. Duk rumuhun panjenengane Pukulun Bathara Indra titip kraton Kajiman kene marang aku sakadang. Yudhistira sakadang 5 cacahe kuwi tanpa beda lawan para Pandhawa kang 5 cacahe. Puntadewa wonten dawuh sinuwun. Aku titip negaraku, titip kraton Indraprastha. Aku sakadang ngepek eyom kaswarganmu, sakadang wengake kaswarganmu ya Pandhawa.
para Pandhawa. Jeneng sira wajib ngunjukke rasa syukur ana ngarsaning Gusti kang murbeng jagat. Dina iki kasembadan wus babat Wonomarta antuk sih nugraning Gusti Kraton Kajiman timbul kamanungsan. Sedaya kula pangestunipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Wah, iya. Lantaran pandongane Ibu Kunti, Kraton Kajiman timbul kamanungsan. Negara kuwi kudu ana sing dadi ratu ya nggih. Rening anakku sing barep kowe Puntadewa. Wiwit dina iki Nalendra Ngendra Prasta jeneng sira jejuluka Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira. Gemel saduli to. Kula Semar nderek nyekseni dalu menika biar padhang teterawangan. Ndara-ndara kula para Pandhawa antuk kamukten kamulyan wonten ing alas mertani nggih Wonomarta. Kraton Kajiman sampun timbul kamanungsan. Wahyuning ratu, wahyuning kamulyan tumurun. Mugi ndayanana kamulyane sedaya warga ageng ing Magetan. Keluarga ageng disebut Parmagetan. Mugi sedaya tansah manggih hayu, hayu, rahayu, rahayu sahlaning.